injil saking telenging wana andulur laku ning sang Puspadenta ing Paman Sengkuni kula ngger pitumbasanipun temanten gampil kelebet pinangka angel lho kok le sulit teman gampang nih kok kelebu pinangka angel menika lajeng wertinipun dos pundi senjata cakra pinangkanipun dawuh temanten pulang geni ini menapa pusaka dung kala misani kagunganipun Nyai Arjuna kangge srana dawuhing teman iya lajeng angka 3 mutiara sesotyaning wali lah niki gandeng pusaka kalih sedaya sampun nanti mangertos namung yen mutiara sesotyaning wali dereng wonten ing mangertos kula nyuwun kanthi sanget Yaya Dipati iki wis padha dikanthi kadang-kadang kula Kurawa nglebur laku njalak peningan jajah disa Milangkori angpaya mutiara kasebat oh iki kula badhe manggi Yai Kresna ngatos-atos nggih Tinon ing pamiyat busana manika warna renggeng kencana bandira layu kumitir sindrang ponder sing maruta kumaraning wiyat mangtian kumlebeting dwaja surusu brastra kayu kaprapal ron mawuran jaing
Siti ron mawur kaduping angin kukila bubarasu mabar paripurna peperangan ing kuban kraton Garba Sumulu antawisipun Kila Kanthong bolong mengsah marang para Kurawa ingkang den pandhegani dening Nata Mandura Prabu Baladewa dupi wis cinaketan Wanudya putra dalem peperangan kandhek padha sak tanika sinuwun Mandura arsa ngupaya Nata Ndrawati bidaling para Kurawa semedya ngupaya Mutiara Sasodyaning Warik kosok baline Kila Kanthong bolong nyengkaken genya lumaksa upama ta bisa kaya diuncal-uncalke jumangkae ngampe daya-daya tumeka kayangan Trisila Geni minggah wukir sengkan-sengkan anut bambing kaprel mamiring Nerajang Sulka mapit mergi kang sempit wis kesulak ing dalu Surya datan kaeksi swara kutu-kutu walang atega manika warna ingkang kinar dedamaring laku ngumkumaping lidalan tatit setindak noleh sejangkah mangu sigeg ingkang wonten madyaning wana ucapa kang pinangka sinambeting cinarta ing lenggah wonten ing Kraton Dwarawati Prabu Sri Kresna dinadhep ingkang putra Raden Wisnu Brata apa dene ingkang putra Narendra Traju Trisna Prabu Nrakasura ya Prabu Istija nggih sami sowan sami ajrih ketingal renteng runtur kaya gandeng koncane
kanira sang nata tinon sangking mandrawa punika warnanira ing kraton Ndrawati ya kraton ing Dwaraka senajan kraton Ndrawati datan sepintena gengira nanging klebu kraton iki sampun sepuh patut yen to den kondangaken pangleburing angkara murka awit kraton iku jaman semana dipun lenggahi Wisnumurti Natkala Prabu Wisnumurti nampi paswargan ingkang nglenggahi kraton Ndrawati Nalendra Gandharwa ingkang kepanjejuluk Prabu Udakala Kresna sapengripun Prabu Udakala Kresna kraton Ndrawati den wekuasani dening Nalendra ingkang mestaka Dwipangga ingkang kepanjejuluk Prabu Getah Banjaran Prabu Getah Banjaran musna ingkang wasani Nalendra Ndrawati Nalendra sepuh gegaduhan kawicaksanan ingkang jejuluk Prabu Narasingha sasampunipun Prabu Narasingha negara Ndrawati den asta putra Raja Mandura ingkang asta pusaring adil ing Ripalenggan punika ingkang kepanjejuluk Prabu Bathara Kresna ya Prabu Alimurti Sastra Sumpena ya Padmanaba Nalendra kang langkung wicaksana ini saderengipun winarah gegaduhan pusaka Triprakara kang manjing dadi pasmaning urip Senjata Cakra Puspita Wijaya Kesuma lan Kaca Paisan ing kono pinangka dadi wasemon urip sangeti marang pamulting budidaya lan rasa rikala ngrasa keprabon ingkang sinuwun lenggah mengkraken para abdi bedaya ing wonten pasiban netepi wajiban ingin tansah secaketan putra ingin dadi Darsana satriya Paranggaruda ingkang kakasih Raden Sambaya Raden Wisnubrata sumungkeming paswanan suku Jaja teken janggut ngapurancang Natka semono Raden Sambaya nglarapaken piswanipun putra Ndrawati nglenggahing kraton Trajutrisna Prabu Setija
Ya Prabu Bama Narakasura. Nalendra kawis kondang Seti Madraguna dasar kegaduhan Aji Pancasanya. Kondange Aji Pancasanya. Kena lara luputing pati. Prandini datang darbi watak ingkang kongas. Datang darbi watak ingkang kumalungkung. Lenggah jajar wangking paman Raden Sencaki Raden Resmindra. Raden Singomulang Jaya kang mungging pangeran. Sang Nindya mantri muka pangarsa. Patih Udawa ingkang tenang-tenang pranata para narapraja hamblabar pindha jalatri sirep paseban bendhike panca jamyumi wangkung tanpa tinabuh minangka hormatipun ing jero yen topin jusine waka ing pun harsa kadar pangandikan kepareng luci tanggri.
Sigra bala kang tumingal campuh prang kang samya medali kang samya medali lir tatis wilting godhong danyangkung manguncang niti benjang sangat dimicil latinyo medali wuwus oh aku tak takon lho kok dadi kok muni oh iki muni wae wong tekate ora memangane kaya iya Guk, Lun aku tak ngendikan kowe menengoske nggih kowe menengo rasa omong apa-apa sinambi karo mangan-mangan mangan watu apa Aman Raja Swara wonten dawuh nggih dados sedaya para wadyabala ing kadhahan sikap dedamel menika istanipun lepat. Oh lah. Istanipun wonten paring dawuh menapa saking Kang Rama diri panjenenganipun anak Prabu Katimbalan sowan. Boten nginten, estu boten nginten. Yen penginten kula menika Ndrawati wonten bebaya. Nanging jebulipun boten. Isinipun kula Katimbalan maju niku adawan nglamar adi kula Samba badhe pun palakramaken. Oh ngaten. Ewa dene man putri ingkang kekasih Dewi Indrawati pun Probati menika mboten namung tunggal kalih tiyang nanging saged kelampahan ratu-ratu Mancanegari. Menika ugi badhe mboyong wanita kasebat. Sebabipun menapa kok kangge perbatan kados jagat menika namung sak godhong kelor janipun ngaten. Nanging Rama kagungan pamanggih gandeng wedam menika negari Ngamarta menika nampi pepeteng. Miturut saking sasmitaning sawata imanjing dhateng Pralampita. Menika saged tata titi tentrem menawi boyong wanudya wayu pun Indrawati pun Probati. Ewa dene para putra-putra Ngamarta mboten wonten ingkang gadhah niat palakrama mila ajeng keng putra yukup kadang kula Yai Samba ingkang badhe pun palakramaken. Ngaten. Kula suwun kan sanget wadyabala Jawa, wadyabala Gandharwa pun kempalaken pados tuturi lampah kula. Angampil upacara banyak dalang kangge mboyong wanita kajengipun bombong lajeng siyaga tata-tata plangke jumpana tandukremun. Dedamel pun simpen ampun ngantos ketinggal mangke mindak dianggep prajurit bakal ngulu perang. Oh iki ngaten. Kepareng ingkang Bapa nyuwun pawin bidhaken wadyaipun atos-atos. Wetenge kena nggo nyuwuke. Iya. Ngopo, Guk? Kula wektu niki rumangsa bombong lan bingah.
bingah kula bombong kula dene panjenengan saged bekti kan tiyang sepuh mala kramaken keng rai pun sombo iya Gognani kejawi menika kula seneng banget pikir kula jaran Traju Trisno iso gabung karo Ndorowati ateges kula kalih Bindung bakal srawung karo Sencaki Udawa Sombo. Apa sebabe wedi? Wingi-wingi niku sing lototke niku raja-raja sing teng cengenges nika. Angger kepethuk Sencaki mesti gelut. Duantemi lah kula ketir-ketir. Nik panjenengan ora kelakon wong keponakan. Mulane kuwi kok. Ya seneng lu awake dhewe iso nderek Sencaki. Oh ngene Kang. Nek gugu aku aja cerak-cerak karo Raden Sencaki jalaran miturut naluri ya. Semar kuwi rutagok beda. Nek Semar ki kita wong menang-menang kaya ngono, sapa sing ditutke Semar? Apa sing disedia kelakon? Kepengin dadi ratu kelakon. Kepengin putus elmune kelakon. Ning sapa sing ditutke togok wonge arep ampuh alan. Murane kowe ngomong Sencaki aku malah ora cocok. Ha ndak mengko ora ana Sencaki kok kalan iki ora ana. Godo wesi kuning. Godo wesi kuning. Ampuh wae. Ampuh ora nek ora kowe sing ngomong. Nek kowe sing ngomong ilang dayane dadi. Ora didaya apa-apa. Karo. Godo kuwi jane nggo nempuh perang. Nek kowe melu Sencaki, godo ora ana gunane. Minggu jaga-jaga nek ana suguhang. Tak guang kali mati kowe. Togok, Lur. Aja rembugan karo adimu Wilung. Sing bakutut kuwi lakuku kok monggo prodekku yung-yung. Gegenti Kang Nur Sita Kecapa ingin kinarya sinambeting cinarita iki lenggah wonten ing Madukara Raden Janaka ingin aku semanten nimbali kang putra Gatotkaca tanpa wonten kawula kang sowan.
njrah lir sang puspitorum katiuping samirana pungas gandaning sekar gadung Atmaja kunggir Gatotkaca aja kaget kulup tak timbali paman pepunden kula sangat anggen kula kepengin mangertos menapa ing minangka dugitan penggalih dene paman nimbali dumateng kang putra pringgondani tanpa kanyana-nyana sumurpa kulup yen negara Ngamarta iki nampa bebenduning Jawata akeh para narapraja ing kepara tiwas akeh para narapraja ing rumangsa cupet ing penggayuh kabeh kahanan kang nyolwadima bisa tata tentrem menawa pinter mboyong putri wanyu saka ing Darbu Sumundu ingkang kasih Dewi Indrawati ya Purbawati kula niki nanging ora ana para putra-putra sing kudu palakrama mongko yen ora tumuli diboyong ora wurung kesuwen negara Ngamarta bakal dadi Karang Abang saking reseng paman kaduk budi kula aja wedi kang malah jeneng sira sawana ana ing kraton Garba Sumundu ing calon badhe diundhapaken sinten paman aku paman piyambak badhe palakrama iya kang isine mungkin ranggayuh ngatentreman kula yen mekaten kula maringaken menapa srana ing kedah kula caosaken pusaka keris dapur kalawisani taosna pinangka kanggo paken cenging rembu iki kotori sang Gatotkaca kene nampak arga suta mangeling ana aning telenging ngaloga kejawi saking menika paman ingin putra nyuwun pamit kepareng bidhal sak menika daya saged boyong putri sing ati-ati Gatotkaca Tandya teka mangkono duk rikala semanten Raden Janaka wis amulat marang peng putra Gatotkaca bidhal saking kasatriyan nglamar Wanudya wonten ing kraton Garba Sumundu marmanidyan Harjuna netepi kewajiban ing kula pinanggih marang tata tentreming kraton Indraprastha
rakyat kurta sang Gatotkaca nampak sigra ngambah ing Jumantara mulat mangandhap tumingal Prawadyabala ngawangga tumiyu saking akasa sang Gatotkaca miris sang Adipati Karna kowe iki angger muni timbali maratuwamu ngletek ya ora metu-metu sing nunggoni nang kene nganti jenggut sing ana kono ora lunga-lunga ki kowe diparingi wejangan apa mboten pun ngendikani menapa-menapa jak darena apa mboten kok ora ngerti sing nang jaba ngono lho nek upama darena ya kepenak ngono soalé ngono jero metekut ora berdiri sing jaba wis ben ning boten lha ana apa ingkang dipun penggalih Kang Paman Janaka kawontenan ing Kraton Ngamarta ingkang wedal menika nampi cobining Jawata ingkang langkung oh gegebluk iki ndri oh iya men dipenggalih sing sepuh-sepuh men dipenggalih sing padha pinter-pinter kaya awake dhewe iki tibana manane mengkarek monggo apa-apa rusak monggo prau ambles monggo sing kagungan penggalih lan kawicakna iku sing piyai sepuh-sepuh mekaten iki mongko iki srana Ngamarta tentrem kedah mboyong putri Wayu Dewi Indrawati lan idhipun Prabawati nah rak ngono Paman yo ngendika bab kuwi mekaten nah saking ngene gandeng rikala dirembug kuwi manteni sing calon kanggo gawe srana mboyong putri ki ora ana kowe wae po boten mangket nek diajeng pergi muring-muring no Kang Mas Mas ora iso kowe iki ngerti dhewe aku mbayumu kalah ta kan ngono apa wae kepruk temenanan ya oh lah mulane kuwi lah menika ngaten ingin badhe palakrama menika malah paman piyambak Paman Janaka inggih wah nek ngono seben waton bibi Sembadra ora duka ora apa-apa ingin pun dawuh nglamar kula lah ya dilamar sami ngaten gandeng kula kaliyan Kang Mas Antarja mboten pisah monggo Kang Mas kula kan panjenengan nglamar putri panjenengan